prasetyo sasaran kadang-kadang abdi dalam pangarep mardi budaya. Pimpinan nyanipun bawa parsala somapatan ing karang denanyar tang sragen Sinengguyung Sri Jaya Audio. Mijil saking perampelan Newung Sukodana sragen. Siang kalawan biniji ugi pun awet aklemantar nata streaming video syuting mapan tentunya paker Andrejo kulo sabarayat kepanaman atine balan keluarga ageng Bapak Senen Ibu Kaniem mapan wonten ing laladan Keyongan Sigit. Oh nggih monggo diparo mbokane siji anane nenem. Nah diparo pitu-pitu ben manggon separo pitu-pitu mbok e siji anake 6 manyuk met ya kelopake tareng toya ramane dewe moge katur dumateng kadang paniti beksung kepareng mratesaken setunggal boga sawiji kepareng kaparwakan dene menengkang ha muga timba bilih pun rampung gene nyundung pangestu ya wonten ngerso hati kepara tamu kepareng jodoyo daya nilar kursi palanggan sawetawis tumuju wonten sasana suka parsuka kaderaken poro-poro yang kapiji mongko dadya pangarit mana betulnya pangarit sawetawis sabangke kepareng derek jumeneng ngombyongi Bapak Senen geno kepareng merwakani beksan ingkang ongko sebesar jingga sa'u pamong kadang ku dewe karya roci dewa doyo salung kuning ramah kawis tinggal satoto jangkep wilangan gangsa kadang semoga pikiran harjo kenes kones tindak tantu ramane Ah!
Surabaya. Gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren nang cagak kebak tulisan warna abang tondo ise bujang jenengi kebekas marah mir kae kanggo antem tresno kupukai nyimpen wati wiwit biyen aku ra bakal lali kupukai kebak cerita tengah wengi nganti kakatrino cetetan sajroning ati
mekaten sawetawis